jagat dewa Bathara jagat pangestu warna Ndasena apa sasuwene iki ora eneng menungsa sing isa natas kan mawatekaning Duryudana coba mung kowe Ndasena ayo le cah bagus tak dadekke ratu nang Ngastina aku niat ngene iki ora kok aku ndek pamrih dadi ratu blas ora duwe. Aku pengen ngukup ke raja kaya negara Ngastina, ra. Nek ora percaya sampean mang njupuk pusaka bedan dadane Antasena. Nek nganti atiku ki duwe niat kepengin dadi ratu ning Ngastina, wo aja langgeng uripku. Dadi ping neraka aku gelem. Sumpahku tak sumpahke keblat papat segara gunung isine ngrira wengi sekseni karo sing gawe urip. Ora duwe niat, Dik. Urip Antasena ki apa anane? Wis ngene iki aku wis seneng. Lho Simbah Patih, Simbah Durna sampeyan isa nampa guneme Antasena ya aku wis matur nuwun, Bang. Matur nuwun. Ngastina bakal kuncara Hanjayeng Bawana. Yen Antasena sing dadi ratu kosek ratu kuwi eneng syarate ngerti tata krama ngerti unggah-ungguh lan ngerti pranataning praja monggo aku ki wong ora iso basa wong ora iso ndodhok wong ora duwe tata krama nek ratu kuwi patut sinudarsana dening para kawula sak tingkah polaing Nalindra kuwi ditulat dening para kawulane ngono nek aku sing dadi ratu terus engko kawulaku ora basa wah nanti dak Piye? Wah, kuwi ora apik to. Ratune ora iso basa, kawulane ora iso basa. Engko ndak nular aku moh. Kahanan kaya ngene iki tak sandangi dhewe. Kahanan kaya ngene tak lakonane dhewe. Ning saora-orane kowe dadi pujangga negara Ngastina. Piye? Saora-orane kowe dadi pujangga negara Ngastina. Boduna. Wonten dawuh. Nuwun pamunten. Krana agen kula sanget tresna lan anak kula pun Antasena saged ngemutaken dhateng kula pangkat pujangga badhe kula aturaken dhateng pun Antasena. Mriku. Sampeyan sing katabetan derajat pangkat niku atine durung resik. Oh nggih, Ger. Lahir batin kula ikhlas. Lahir batin ikhlas. Lahir batin ikhlas. Boten wonten raos grundel. Boten. Malah kula remen menawi Antasena kersa manunggal kaliyan Parsata Kurawa lenggah wonten negaring Ngastina. Nek pancen kabeh iki dadi tekate Siwa Duryudana aku saguh. Ning syarate siji. Syarate siji apa? Syarate siji aku dadi pujangga, dadi guru ning